Ayo. Kayak beras kan gelem nyucuk kayak duit kan gragas. Oh, jago pakanane ono beras, ono rokok basah. Jago kok ya doyan rokok barang ya. Kowe kok teko omah wis rasa dienggo. Balane barang kok balane kok. Kleru. Kleru. Kancing. Ceritane ra nyekel jago kok nyekel manuk lho. Ora manuk, Pak. Lah jagone ra dicupeni ndase. Oh ngono. Lah iki kecekel lah iki. Nek jagone ora kecekel.